nek ora kowe sing ngandani aku mah omong ning gandeng kowe sing ngomong aku yo gatekke yo nek ngono aku tak manut kowe njur saiki ngadep ana ngersane iwang padha pawenang mengkono kakang yo coba wangsulana kita milih Pandhawa unggul ing yudha nanging kita ora nyipati perang Bratayuda nanging Pandhawa kalah kita bisa ngerti lan nyipati perang Bratayuda pilihan salah sawiji piye kang? Wah mumet iki aku war nyoba aku ngene ya Bathara Kala terus nolaku mar mangan Pandhawa tak lilani ning kudu bisa ngemplok aku dhisik. Woi lah dalah gedhemu sak jentik nantang wong tuwa candak untal lan slirit untu maju mrene aja mlayu kalono kala takut maring kunjungnya kang mawingis kuroro pore kiri kiri sindung liwat bayu bodro ora lega rasane pamikir kurang ora bisa kawujudan aku mangan Pandhawa karepe ibu Bathari percaya marang aku lan aku bakal nuhun dawuh pukulun Bathara Guru nggih wong amarta manuta kokop getihmu kowe punta dewa Janaka Werkudara kula dewa sarta pamulating ranu terus karsaning suntining kanyut kon ringsun gyati wae ing ingsun aku kira rumangsa dolanan kelut ora rumangsa nyapu tengah wengi kok ketekan wong gemblung tekan kene kowe ni slamet to kamu pengestumu kakang kowe ora siji apa ya matur nuwun kangge gemblung aku aku ki ya wis ngerti patokane nek wong gemblung mertamu nang gone wong edan ya pokoke wong loro kendhir kabeh ngene ngopo wigatine apa nih kok sajak rada ana sing bakal tok jarwake aku kakang apa jangkaning jawata lan miturut saka kawruhku mbok menawa cocok iki wae Prabu Bathara Kresna miturut pawarta wis diwuta ana negara Ngastina saiki iya lanjur lah mbok menawa wae Prabu Bathara Kresna kok diwuta ana negara Ngastina negara digegeki dening wae Prabu Duryudana tetep dikukuhi perang Bratayuda bakal kasembadan perang Bratayuda iya lanjur lah mengko yen kedadian perang Bratayuda awake dhewe iki kon ngopo yen pancen dewa kok dawuh supaya aku lan kakang Antasena kudu melu ngayahi perang Bratayuda aja tanding para pepundhenku ngamarta kura cukup aku lan kowe tanding musuh para Kurawa aja karo kowe nih aku cuk ijen wae tak labrake wong Ngastina nganti do menang karo aku tak bali dadi bayi meneh ning kabeh mau kudu nganggo petung
maksude petung takon karo sing kewajiban. Tegese awake dhewe iku ana kang nitahake prayoga nyuwun preso marang pukulan padha weneng. Yen pancen perang Bratayuda dumadi aku lan kowe kudu katut melu ngayahi perang. Pendhawa sapa lenggah ingkang sekeca cukup aku lan kowe sing tumandang tak kira bedah negara Ngastina. Kowe dadi ora oleh maju saiki. Aku mau wis omong nganggo petung tur awake dhewe kudu pitakon sing kawogan. Njur, suwan ana ngesane wong padha pawenang takon karo kang wenang yen kedadian perang Bratayuda awake dhewe kadawan kepiye? Oh ya. Nek ora kowe sing ngandani aku mah omong, ning gandeng kowe sing ngomong aku yo gatekke yo. Nek ngono aku tak manut kowe njur saiki ngadep ana ngersane Iwang Padha Pawenang. Mengkono Kakang. Yo. Ya ayo. Gek ngadep ana ngersane Iwang Padha Pawenang, mengko dawuhe kepiye? Lah karepku ki ngono kuwi dadi aku matur kuwi njur tanggap, njur tata-tata aja nganti diluputake. Ya sayo, tak kantine. Manjing oneng kayangan ngundaran diri bawono karono satro kawih darbi kaluwian kang linangkung sakedeping netro bisa ngadep marang Iwang Padha Pawenang. Nenggih Iwang Padha Pawenang preso marang kang wayah kekalih kagiat kadul kawkasan sigra animbali murid nyaket pasri bali. Sang soyo telwararas habyor sor lintang kang aku madhep tete itu sonyo matya latri ong sang dwi comoro ambrangeng karena ning putian niro putian niro kumaran ning matu pranto ku
Palungguan ulun. Ora bakal samar pandul ulun kaya iki putu ulun Antasena kang sarta wisanggeni. Padha kumayangan kula, pangestune kaki penang kaya ora siji apa sembah pangabekti ku tampanana kaki. Iya. Ulun tampa pangestumu kaki ora siji apa sembah sungkem bekti ku tampanana. Iya ulun tampa. Darbi panjuwun apa kita kok ngadep semengko kaki bakal tak jujuk nggonku matur aja nganti keluputan marang pulun padha benang aku sekloron mung bakal pitakon gandeng wektu iki mitra tawartawa kresna kuwi dinutana negara Ngastina wurung tan wurung yen negara dikukuhi mesti bakal kedadian perang Bratayuda lah sakjane perang Bratayuda kuwi aku kudu kepiye yen pancen aku kok kalilan ngembani para kapepundenku ngamarta aku kalilan isih diparingi diparingake swita marang para pepundenku ngamarta aja kok pepundenku ngamarta majunung paprangan cukup aku lan Kakang Antasena ning bakal medah negara Ngastina njaluk negara Ngastina kaki iki aku nyadong dawuh kaki podo yen pancen kaki podo paring pengendiko iki kowe kudu melu ngayai perang Kurawa tanding aku radiku Wisanggeni rampung kabeh nggir iki miturut jangkane kang kawasa mung ulun kudu nari marang jeneng kita pilih Pandhawa unggul jayani apa kita nyipati kahanan perang Bratayuda nanging Pandhawa kalah coba wangsulana kita milih Pandhawa unggul ing yuda nanging kita ora nyipati perang Bratayuda nanging Pandhawa kalah kita bisa ngerti lan nyipati perang Bratayuda pilihan salah sawiji piye Kang wah mumet iki aku yen sediaku lan sediamu rak bakal labuh labet marang wong tuwa mergo kuwi sing mijekke awake dhewe arep ngaturke bebungah apa arep ngaturake pisungsun apa marang wong tuwa yen ora ketok le temandang gawe mungkasi karya bingkas angkara murka lha nek ngendikane pukulun padha wenang iso nyipati ning Pandhawa kalah ora nyipati ning Pandhawa menang wis rasah nyipati wae iki sing penting Pandhawa menang ngono wae sing baku pendawane menang awake dhewe ora weruh ora dadi apa lah banjur upama aku ora nyipati ning Pandhawa unggul ing yuda yen aku nyipati Pandhawa kalah upama aku nyipati Pandhawa kalah kuwi lire kepiye kita kadigdayane bakal ulun jabut kabeh nanging yen kita ora nyipati Pandhawa menang jer kita dipinta swarga bocah sekloron kita kudu ulun banjut Pandhawa karben mbacutake perang Bratayuda bisa ungguling yuda mengkono kula oh dadi aku nek dibanjut dipapake ning swarga ning Pandhawa menang aku ora weruh perange ngono iya nggih nek aku weruh ning ora ndek kadigayan ngono iya ora paedah wis manut wae ni lah yen kita bakal kepingin ngaturake pisungsun marang wong tuwa iki ana retu rubedaning Pandhawa Bathara Kala ingin bakal nyirnake marang para pundenmu lah tinimbang kita mateni Kurawa malah luwih becik matenana Bathara Kala wae teges kita labuh marang para punden kita Pandhawa gong Dewa yang nuntun mengabrang kasang sayang
bunga perangka sang sayang embon maning kamu sabelo kringgeng dewa kang binangka sekaring bawana sekaring bawana lah kok kudu tak pateni sebabe apa? Luweh mbebayani Bathara Kala tinimbang Kurawa kula. Takono sisan le mateni nganggo apa ngono? Mergo kuwi jim sing ora iso mati. Lah nggone nyingkirake Bathara nganggo cara kepiye kaki? Antasena piye kaki? Kita darbi isining godo inten. Duk rikala kita dadi pendhita, madhep pendhita kang aran Peparap Raja Bali. Kita bisa nyirnake Bathara Kala kanthi godo inten mengko pakakno Bathara Kala. Kowe lah. Yo. Nek ngono ngendikane Wang Padha tak SD. Tinimbang Kurawa mbebayani Bathara Kala. Iya, yo ini yo medun. Wah antemane Bathara Kala. Aku njaluk pamit karo Kakang Antasena. Yo, ingin paling ngati-ati sakwise kita bisa nyirnake Bathara Kala tumulya Bali. Makayangan jerpapan kita sumadiya. Ayo Kakang. Yo, njaluk pamit yo Kaki, ngati-ati nggih. Mambang tukul sang Wisnu Bathara wah ora panggeng bisa geni iya aku bisa geni kowe Bathara Kala iya kuarne ndi aku bakal mangan Pandhawa. Aja nganti kesuwen urip ana Mercapada kuwi Sukerta sing kudu dadi panganku. Ora butuh mangan aku. Baik. Ning yen miturut kudu tak pangan kowe jalaran, kowe isih cetendenge wong Amarta isih tedhak turuning wong Amarta. Lah, yen butuh mangan tak sediake panganan. Bayar ora? Ora. Yo. Tak pangane alon-alon. Wis soalé nek gratisan iso marai seret. War nyoba aku. Ngene yo, Bathara Kala
terus nolak kumar mangan pendowo tak lilani neng kudu bisa ngemplok aku disik. Woy lah dalah gedimu sak jentik nantang wong tua canda untal lah selirin untu maju om ini ojo melayu. Pancen sing jenenge kala ampuh tenan. Ampuhe nggih endi? Tak antem ora digawe rasa. Getak. Aku nek tanding buta ku ora wegah, mung wegah abape. Bar mangan pete wong piye? Ora. Abape ki wangur-wangur piye ngono lho. Apa baru ngombe jiu? Mbah ora ngerti ya. Ombe kok mak ambune wangur ngono lho. Anggrek ana abab ngono kuwi ora betah. Wis kono kowe sing maju kono. Jarak labuh pepunden. Wis kowe wae. Takro kowe aku ya kowe padha wae. Nek ngrasake panggetake Bathara Kala. Atok sungut wis ora mati wong kae iki dewa. Kae jim. Heeh, wis ngaliyo kono. Rasat bebengeng adikku kowe lo kala tandingmu aku. Kut maring kusyumnya kang mawingis ingis kuroro pore kakiri-kiri tono margono ying kakangne maju. Ayo genah. Adine ora kecunggah kakangne saku mentungi kowe. Antasena to kowe. Tetek untu wani nyokot. Ayo aja nggunakke ababmu. Jare adiku ababmu ora enak. Tas ngombe apa kowe? Aku ora tau. Nek panjen war kepengen nyoba Bathara Kala jomeng kowe ijen kerubutan legane ngatiku ijen urung karuan kan jaluk dikerubut kuat pong ayayai wong loro we ayo aku entas ngombe jamu ora seminggir tunggal dene bisa giaglak mongso gaul ajar we. Thank you.
Blok. Mati ora sungut. Musim geblek iki koyo. Satru ora pengalaman. Menang sedulur glelengmu ora jamah. Nek kalah tuku rokok ora iso. Mah garapi wong tuwa kowe iki. Ya men kae menang sedulur kok akeh iku urip meneh wong kae iki jim kok ya. Waduh. Mak nyas. Eh karang ya putune Baruna. Iso nyungut barang. Sih tangeh iki. Sungut jebol wadukmu. Walah. Aja tinggal payak rangkep pelora untal bareng kowe. Raden Antasena kabakem dening Sang Hyang Bathara Kala. Enget ngendikan ingkang padha pawenang. Yen nyok yen nyirnakaken Sang Hyang Bathara Kala kudu kanthi isining godha intem nalika semanten. Ragah-ragah isining godha intem Gya Den Asta dening Raden Antasena. Tutuk ngandhap cinuwak mangandhap tutuk nginggil cinangar munggah godo inten kadulangaken dening Sang Hyang Bathara Kala plak kapidur lebur dadi lebu ilange Sang Hyang Bathara Kala ing kono mung giri kudu marang titah mercapada dadi sengkala Bathara Kala ora mati nanging dadi sengkalaning para titah kang nandang Sukerta. Kasembadan Kakang Antasena nyenaki marang Bathara Kala. Apa sing dadi dawuh mis tak tuhoni. Bathara Kala tak dulang godo inten jempling. Lah kok dadi awu malah dadi kukus. Kuwi genahe mati apa ora kaki? Nggih. Bathara Kala mbuyasirna nanging dadi sengkalaning para titah.
mula titah kudu prayitna ngati-ati ingkang becik lali iku melek yen melek gendong lali prayogane eling lan waspada. Oh iya, mengko tak andarne karo para anak putuku. Iya. Banjur sakwise kita bisa nyirnake rubedaning para pepundhen kita Pandhawa, kita kudu netepi kewajiban ulun banjut dina iki. Awit ulun ngarep wis paring dawuh yen kita menangi perang Bratayuda, Pandhawa kalah. Yen kita ora menangi perang Bratayuda, Pandhawa menang. Wis aku trimo ora menangi Bratayuda ning Pandhawa menang. Aku tak trimo ora menangi Bratayuda ning pepundhen kunggul ing Yuda. Dewa nuntun ngaprangkang sangasayan. Mangembembaning kayangamu sawela gengging. Sawela gengging. Ngarep kaki podo ngendika yen aku dipintani dening swarga. Tak jaluk janjine kaki podo nyawang netra ulun kita sekloron. Mengko bakal bisa nyemurpi papan dunung kita. Lan mbok menawa wis titiwanci wiwit dina iki kita kudu mapan ana papan paswargan. Raden Antasena dening sanggene nyawang marang netrane sang Wang Podo pawenang jumlorot kayana cahya kang ageng selawun-lawun persasat nutupi sang Iwang Padha pawenang. Ana papan kang luweh prayoga, ana papan kang sarwa sekeca ing kono kanthi alon ginya saksana Raden Wisanggeni Raden Antasena wis manjing papan paswargan ing kono. Ya kabanjut dening Wang Padha pamenang Raden Wisanggeni Raden Antasena. Mapan onong papan kang minulya putu ulun Antasena kang sarta Wisanggeni. Muga-muga jumbuh lawang tindak lan tumindak pakartine onong Mercapada putu ulun Antasena lan Wisanggeni.